Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan dengan cerita pada pagi hari. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام Innallaha kana 'alaikum raqiba. Surah An-Nisa iku madaniyatun, surah madaniyah, tegese turun ning Madinah. Mi'atun 105 au situn utawa 6 au sab'un utawa 7 wa sab'una lan 70. Ayate 175 atau 176 atau 177. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebut asmana Allah subhanahu Allah ar-Rahmani, zat kang welas asing dalam dunia lan akhirat. Sifat Allah ar-Rahimi, terdat kang paring welas asing dalam akhirat wong mukmin bloko. Ya ayuhan nasu, eling-eling para manungsa, ay ahla Makkah, tadawse ahlu Makkah, penduduk Makkah. Ittaqu padha wedi sira kabeh rabbakum ing pangeran ira kabeh, ay ing qabahu tadawse wedi siksane Rabb. Bi antuti uklan yen toh taat sira kabeh ing Rabbukum. Alladzi kang khalaqa kang wis ndadekake sabaladikum sira kabeh min nafsin saking awa-awaan wahidatin kang siji rupane Adam, Nabi Adam alaihissalam. Wa khalaqa lan ndadekake sabaladi minha saking wahidah minha saking nafsin zaujaha ing bojone nafsin Hawa adose Hawa bil mati lan diwaca mat Hawa min dil'in saking tulang rusuk min adla'ihi nyatan saking biro-biro tulang rusuk Nabi Adam al-yusra kang kiwa wa bassa lan gelar farraqa tegese misah-misah wa nasyara lan tegese gelar sebeladi min huma saking Adam lan Hawa min Adam nyatan saking Nabi Adam wa Hawa lan Hawa rijalan ing biro-biro wong lanang kasron kang akeh wanisaan lan wong-wong wadon kasrotan kang akeh. Wattaqu lan padha wedi sira kabeh Allah Gusti Allah alladzi kang tasaaluna kang padha takon-takonan sira kabeh. Fihi kudatun dalam tasaaluna idgham ta'i dan idgham kita fil asli ing dalam asali. Di sini diidghamake dalam sin wa fi qiraatin lan dalam siji qiraah bitakhfifi lan ditakhfif bi khalfiha tegese kelawan buah eta tasa alun tegese padha takon-takonan sira kabeh bi kelawan ladi fima tegese dalam barang bainakum antara dalam antarane sira kabeh. Ya qulu kang ngucap sahabatkum sebagian sira kabeh libatin maring sebagian. As'alu takon sabansun ka ing sira billahi lan Allah. Wa ansyadu lan nyambung sabansun ka ing sira billahi lan Allah. Wattaqu lan padha wedi sira kabeh al arhama ing medhot sanak rakat ai antak tu yen to padha medhot sira kabeh ing arham wa fikratin dalam siji qiraah bil jari lan diwaca jar al arhami atfan krana atof alat dhamir ing atas dhamir fi bihi ing dalam lafat bihi wal arhami
Wa kanulan ono sapa wong Arab iku ya tanah syaduna padha nyambung sapa wong Arab birrahmi kelawan sana rakat. Innallaha temen sedene Gusti Allah iku kana ana sapa Allah ana iku alaikum ngatasi sira kabeh ana iku raqiban minjen hafizan tegese ngreksa li a'malikum maring pira-pira amal ira kabeh fayujazi monggo bakal bales sapa Allah kum sira kabeh biya kelawan amal. Ailam yasal tegese ora gingsir sapa Allah iku mutasifan persifatan bidzalika lan mengkon-mengkon raqib wa nusilalan dirunake ayat fi yatimin ing dalam bira-bira anak yatim tola bakang nuntut sapa yatim min walihi sangking waline yatim malahu ing bondone yatim fa mana monggo padha nyegah sapa walihu ing yatim wa atulan bodho ngwahno sira kabeh al yatama ing bocah-bocah yatim aisighara tegese bocah-bocah alladzina kang la apa kang ora ana bapak iku mujud lahum kadue sighar ngwahake amwalahum ing bondone yatama idza balaghu nalikan wis padha balik sapa yatama wala tatabaddalu lan aja padha ganti sira kabeh al khabisa ingkang ala al haram tegese ingkang haram bitayyib lan kang bagus al halal tegese halal ay takhudu tegese padha ngalap sira kabeh ing tayyib dibadal ang ban dadi gantine tayyib kama kaltene barang tafaluna kang padha agawe sapa wong Arab min ahadil jaiti saking ngalape kang luwih bagus mimalil yatim saking bondone anak yatim wajah lirrati ilan dadekake kang ala memalikum saking bondo ira kabeh makanahu ing panggonane malal yatim wala taqululan aja padha mangan sira kabeh amwalahum ing bondone anak yatim matmumatan halidu kumpulake ila amwalikum maring bondo ira kabeh innahu temen sedune mangan aklu tegese mangan bondone anak yatim ku kana ono apa akluha ana iku huban dosa damban tegese dosa kabiran kang gedhe aziman dose agung walam manazalat lan narikane temurun apa ayat taharaju monggo padha dadi dosa sapa wali min wilayatil yatama nyatane saking kewaliane anak-anak yatim wa kana lan ono sapa wali fihi mekutata ing dalam yatama min tahti sangking ngisor-ngisor wali al asyru tay 10 awasaman utawa 8 min al azwaji nyatan sang pira-pira pasangan falayatilu mengora podo adil sapa wali bainahunna ing dalam andarane yatama. Surah An-Nisa itu ayatnya ada yang mengatakan 175, ada yang mengatakan 176, ada yang mengatakan 177. Itu menurut ahli Quran. Surat ini turun di Madinah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, wahai orang-orang penduduk Mekah, takutlah kamu kepada Tuhanmu. Maksudnya adalah takut kepada siksanya, supaya kamu semua taat kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dari satu orang, ada seorang yang satu, yaitu Nabi Adam,
Kemudian diciptakanlah dari Adam, maksudnya adalah dari tulang rusuknya diciptakan istrinya, yaitu Hawa. Kemudian dari dua orang itu Allah memberi keturunan dari kedua orang tersebut, banyak laki-laki juga banyak perempuan, sampai seluruh dunia penuh dengan keturunan Nabi Adam dan Sayyidatina Hawa. Banyak sekali laki-laki dan perempuan. Kemudian takutlah kamu semua kepada Allah, yang diantara kami itu saling bertanya tentang sesuatu. Sesuatu itu adalah yang diucapkan oleh sebagian kamu kepada sebagian yang lain. Saya bertanya kepadamu tentang Allah. Saya menanyakan sesuatu kepadamu tentang Allah. Maka dan takutlah kamu kepada orang-orang yang memutus tali silaturahim atau memutus kekerabatan. Dalam satu bacaan, lafaz al-arham ini dibaca jar sebagai atop daripada lafaz bihi. Dan ketika itu orang-orang Arab mereka semua menjalin tali silaturahim, karena sesungguhnya Allah atas segala apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat, Allah selalu menjaganya, selalu melihatnya, selalu menelitinya. Itulah Allah. Jadi Allah selalu memperhatikan amal perbuatan kita, kemudian nanti akan membalasnya. Artinya Allah itu mempunyai sifat ar-raqib. Ar-raqib itu selalu memperhatikan kita, memperhatikan apa yang kita kerjakan. Kemudian Allah akan membalas semua amal perbuatan kita. Itulah Allah. Kemudian ayat berikut diturunkan ketika anak-anak yatim itu ketika sudah balik menuntut dengan para walinya untuk mengambil hartanya atau harta warisan dari orang tuanya. Tetapi para wali itu menghalanginya untuk meminta hartanya yang dikelola oleh para wali tersebut. Maka Allah berfirman, berikanlah harta anak-anak yatim itu ketika mereka sudah balik, dan janganlah kamu mengganti harta mereka yang baik diganti dengan yang jelek, yang halal diganti dengan yang haram, sebagaimana yang dilakukan orang-orang yang mengambil harta anak yatim kemudian ditukarnya dengan hartanya sendiri yang jelek sebagai ganti hartanya anak yatim tersebut. Maka Allah berfirman, janganlah kamu memakan harta anak yatim dengan cara dikumpulkan dengan hartamu, karena sesungguhnya memakan harta anak yatim yang dengan cara hartanya dikumpulkan dengan hartamu supaya seakan-akan itu adalah hartamu, bahwa memakan harta anak yatim itu adalah suatu dosa yang sangat besar. Ketika ayat ini turun, maka ternyata mereka orang-orang Arab itu banyak yang berdosa. Nah, pada waktu itu banyak ada yang miara anak yatim itu sampai 10 atau ada yang 8. Wakilah 8 pasangan atau 10 pasangan itu mereka mengelola harta anak yatim dan ngopeni anak yatim tersebut. Tetapi mereka tidak bisa adil, maka turunlah ayat ini. Jadi ayat ini adalah peringatan bagi semua wali
Tidak hanya wali, terutama zaman akhir ini ada yang namanya yayasan. Nah, jangan sampai hak-hak anak yatim itu diambil atau dimakan oleh kita, bahkan ditukar oleh harta kita. Itu adalah peringatan dari Allah. Kadang-kadang atas nama yayasan kemudian anak yatimnya lapar, yang mengelola kenyang. Itu juga masalah, itu ya juga kena peringatan dari Allah dalam ayat ini. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma tuba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Fanuzila mongko diturunake ayat wa in khiftum lan lamun wedi sira kabeh alla tuqsitu yen ta ora bisa adil sira kabeh tak adil tegese ora bisa adil sira kabeh fil yatama ing dalem pira-pira bocah yatim fataharraj tumangka dosa sira kabeh min amrihim saking perkarane anak-anak yatim fa khaufu mongko padha wedi sira kabeh dan halim-alih Allah ta'dilu ing yen toh ora bisa adil sira kabeh benane sayang dalam antarane wong wadon idza nakahtumuhunna nalikane padha nikah sira kabeh hunna ing wadon fangkihu mongko padha nikah sira kabeh etazawwaju tegese padha nikah sira kabeh ma ing barang ma lafat ma iku bimakna man lan maknane man tegese wong toba kang bagus lakum kadhe sira kabeh minan nisa nyatane saking pira-pira wong wadon masna ing loro-loro wa sulasa lan telu-telu wa ruba lan papat-papat ai isnataini tegese loro wa salasan lan telu wa arba'an lan papat wala tazidulan ojo padha nambahi sira kabeh ala dalika ngatasi papat fa in khiftum mongko lamun wedi sira kabeh alla ta'dilu ing yen ora bisa adil sira kabeh fihinna ing dalem wadon bin nafaqati lan nafaqah wal qismilan bagi giliran fawahidatan mongko cukup siji ing angkihu tegese padha nikah sira kabeh ing wahidatan au yang tahsur utawa ngring kesawa sira kabeh alama ngatasi wong malakat kang miliki sapa imanukum pira-pira tengenira kabeh minal ima inyatane sang pira-pira budak id laisa karena ora ana iku lahuna kadhe ima minal huquqi mah nyatane sang pira-pira hak-hak barang li zaujati kanggo bojo wadon dalika utai mengkono nikah papat nikahul arba'i tegese nikah papat faqat mongko bloko awil wahidatu utawa siji wae au tasra utawa boyongan tegese cukup memiliki budak wadon adikna itu luwih parek akrabu tegese luwih parek ila alla ta'ulu maring yen toh ora bisa adil sira kabeh tajuru Allah ta'ulu yen toh ora dosa sira kabeh tajuru tegese ora dosa sira kabeh wa atulan ngwehna sira kabeh utu tegese ngwehna sira kabeh an-nisa ing wadon sadaqatihina ing mahare wadon lafaz sadaqat iku jamu sadaqatin jama'a sadaqah mahurihinna tegese mahare nisa nihlatan kelawan peparing lafaz nihla iku masdaru atiyatin masdare lafaz atiyah utu nihlatan kelawan peparing tenanan andai binafsin tegese sangking baguse ati
Faintibna mongkolawan bagus sapa wadon lakum kanggo sira kabeh an syai'in saking sira an syai'in sang suwi-wiji minhu saking sa'na abana nafsan awake tamyizun tegese lafat nafsan iku tamyiz muhawalun kang dipindah anil fa'ili saking fa'il ay tobat tegese bagus sapa wadon tobat tegese bagus sapa angpusuna awak dene wadon lakum kanggo sira kabeh an syai'in sang suwi-wiji minas sudah kenyatan saking mas kawin fawahab namung kang wehake sapa wadon hu ing mahar lakum kanggo sira kabeh fakulu monggo padha mangan sira kabeh hu ing mahar hanian kelawan bagus atau iban tegese bagus mari antur kepenak mahmudul aqibati tegese dipuji akibate la dororo ora ana bahaya ku maujud fi dalem mangan mahar alaikum sira kabeh ora bahaya fil akhirat ing dalem akhirat nazalat temrun apa ayat Rotan krono nolak alaman ing atase wong kariha kang sengit sapa wong dalika mengkono mahar dipangan bareng-bareng. Wala tulan aja nguwahi sira kabeh. Aja nguwahake sira kabeh ayyuhal auliya ing para wali. Para wali yatim. As-sufaha ing wong-wong bodho al-mubadzirin tegese wong kang mubadirake minar rijali nyata sampira wong lanang wanisa ilan wong wadon wasibyani lan bocah-bocah aja ngwehake amwalakum ing bondo ira kabeh amwalakum tegese bondo ira kabeh alati kang fi aidikum kang tetep ing dalam kekuasaan ira kabeh alati kang ja'ala kang dadekake sapa Allah Gusti Allah lakum kang sira kabeh qiyaman kelawan jumeneng lafat qiyaman iku masdarun masdaru qoma masdare lafat qoma yaqumu qiyaman taqumu tawsin jumeneng sira bima asyikum lan pangupa jiwa ira kabeh wa shalahi auladikum lan baguse anak-anak ira kabeh fayadu mongko padha nyelehake sira kabeh ing amwal fi ghairi wajhi dalam saliyane wajah amwal wa fi qiraatin dalam siji qiraah qiyaman lafat qiyaman iku jam'u qimatin jama'a lafat qimah tegese rego mab tegese barang tuqawamu kang dirego-rego apa bima tuqawamu kang dirego-rego bilan ma apa al-amti'atu bondo warzuqu lan bareng rezeki sira kabeh hum ing sufaha fiha dalam amwal at'imu tegese ngono mangan sira kabeh hum ing sufaha min hasang amwal waksulan padha maringano pakaian sira kabeh hum ing sufaha wa qululan ucap sira kabeh lahum maring sufaha qaulan lan ucapan ma'rufan kang ma'ruf kang bagus adu tegese nguwahan sira kabeh balekno sira kabeh hum ing subha addan kan balekake tenanan jamilatan kang bagus bi'ta'ihim lan nguwahne subha amwalahum ing bondone sufaha idza rasyidu nalikane wis padha pinter sapa sufaha. Dawai Allah, apabila kamu takut tidak bisa berbuat adil kepada anak-anak yatim itu semua, kamu takut apabila tidak bisa adil, sebagaimana kamu takut ketika tidak bisa berbuat adil kepada istri-istrimu ketika kamu menikahi perempuan-perempuan tersebut, maka nikahilah perempuan itu atau orang-orang yang baik daripada perempuan-perempuan itu
nikahilah mereka dua-dua atau tiga-tiga atau empat-empat. Satu orang terbanyak istrinya itu adalah 4. Maksudnya istrinya 2 atau 3 atau 4, tapi tidak boleh lebih daripada 4. Tetapi apabila kamu tidak bisa berbuat adil tentang istri-istrimu, baik itu nafkah maupun pembagian giliran waktu, maka ya cukup satu saja, nikahilah dia perempuan. Atau kalau tidak bisa sama sekali, ya kamu punya budak perempuan itu juga sudah cukup, karena budak perempuan itu tidak ada hak-haknya seperti haknya istri-istri. Kalau istri kan banyak tuntutan, tapi kalau budak kan nggak bisa menuntut apa-apa, dia kan milik kamu mutlak. Kalau istri kan punya banyak hak. Jadi kalau sama sekali tidak mampu menikahi perempuan, ya cukup mengambil budak perempuan. Atau ketika kamu mendapat bagian ghanimah, dapatnya perempuan cantik pula. Nah, cukup itu. Demikian itu artinya 4 istri atau 1 atau budak boyongan, ketika perang dapat bagian budak perempuan. Kalau memang tidak bisa memenuhi hak-hak istri, cukup itu budak perempuan. Itu adalah lebih dekat untuk supaya kamu tidak berdosa, karena kebutuhan hidup, kebutuhan biologis kamu sudah terpenuhi. Dan berilah perempuan-perempuan itu maharnya atau mas kawinnya sebagai pemberian yang baik. Apabila perempuan itu baik sekali sama kamu, baik jiwanya maupun hatinya, kemudian perempuan itu memberikan maharnya untuk dimakan bersama, maka makanlah boleh dengan baik, dengan enak. Artinya terpuji akibatnya, artinya nanti tidak akan menuntut apa-apa perempuan tersebut. Itu boleh-boleh saja. Ayat ini turun ketika orang-orang tidak senang kalau maharnya kok dimakan bersama, dijadikan modal kerja bersama. Waktu itu orang-orang tidak senang, maka turunnya ayat ini adalah sebagai penolak daripada orang-orang yang tidak setuju kalau harta mahar itu dipakai bersama suami istri. Dan janganlah kamu memberikan harta-harta anak yatim atau orang-orang yang masih lemah atau safih, harta mereka. Janganlah ketika orang itu belum pandai, belum balik, belum bisa memanfaatkan harta dengan baik, harta mereka jangan diberikan dulu. Harta mereka yang kamu openi, yang kamu kuasai, jangan diberikan dulu kecuali anak-anak itu sudah pintar, sudah cerdas, sudah bisa mengelola harta dengan baik, yaitu harta yang telah kamu jadikan sebagai harta untuk dimakan bersama. Artinya seumpama kamu diberi amanat untuk ngopeni harta anak yatim, maka seumpama kamu ikut makan ya sesuai dengan aturan, tidak berlebihan. Artinya ketika anak itu sudah dewasa, nanti kan harta itu harus dikembalikan kepada mereka. Kemudian kiaman itu menurut satu qiraah adalah masdar daripada qoma yaqumu kiaman, atau kiaman itu jamak daripada qimah, artinya harga. Harga dari suatu harta benda itu juga kiaman jamaknya.
Kemudian belilah rezeki mereka itu semua dari harta tersebut. Artinya seumpama kamu ngopeni anak yatim, untuk memberi makan anak yatim ya dengan hartanya anak yatim tersebut. Berilah mereka pakaian, berilah mereka itu ucapan-ucapan yang baik, ucapan-ucapan yang tidak menyakiti, walaupun mereka diopeni sama orang yang ngopeni tersebut. Artinya ngopeni anak yatim itu harus berbuat baik kepada anak yatim tersebut, dan harta mereka jangan diberikan semua kepada mereka kecuali setelah mereka itu pandai, setelah mereka itu bisa memasorkan harta sesuai dengan kebutuhannya, sesuai dengan syariat agamanya. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran ay yakbaru wa ma kana ghaniyan falyasta'fif wa ma kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum wa ashidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Wabtalu lan padha nguji sira kabeh, ikhtabaru tegese padha nguji sira kabeh al-yatama ing anak-anak yatim. Ai qoblal bulughi tegese ing dalam sadurunge balik, fitinihim ing dalam agamane yatama, wa tasarrufihim lan tasarrufi yatama, fi ahwalihim ing dalam bira-bira tinggahe yatama. Hatta idza balagu hingga nalikane wis tumeka sapa yatama an nikah ing nikah, asoru tegese dadi sapa yatama dadi ku ahlan ahli lau maring nikah bil ihtilami kelawan gambarane wis tau ngimpi metu mani awis sini utawa ing dalam umure wis tumeka. Wawa utai umur balagun nikah iku istikmalu khamsa asyrata, sempurnane umur 15 apane sanatan taune inda Syafi'i monggo Imam Syafi'i. Fa in anastum monggo lamun padha weruh sira kabeh, absirtum tegese wis padha ningali sira kabeh minhum saking yatama rusdan ing pinter, solahan tegese bagus, fitini men dalam agamane yatama, wa malim lan pondone yatama. Fatfa'u monggo padha nampakno sira kabeh ilahi maring yatama amwalahum ing bondone yatama, wala takulu lan aja padha mangan sira kabeh ha ing amwal ayyuhal auliya para wali israfan halih leluwian bi ghairi haqqin lan tanpa hak. Lafal israfan iku halun terkibet dadi hal, wa bidaran lan aki-aki. Ay mubadrina tegese cepat-cepat ila infaqiha maring infaqaki amwal makhafatan krono kuatir ayak baru yen to padha gedhe sapa yatama rusda tegese padha pinter sapa yatama. Fayal zamu mongko wajib kum ing sira kabeh apa taslimaha masrahne amwal ilahi maring yatama. Waman lan sing sapa kana kang ana sapa man ay minal auliya tegese saking para wali ghaniyan ana iku ghaniyan sugih falyastafif monggo becik ngreksa sapa man ayafi tegese ngreksa sapa man an malil yatim saking bondone anak yatim. Wayam tani ulan nyegah sapa man min akli saking mangan bondone yatim. Waman lan sing sapa kana kang ana sapa man ana iku faqiron faqir
fal yakul mongko becik mangan sapa man minhu sangking malul yatim bil ma'ruf iklan bagus abi qadri ujrati amalihi tegese klan kira-kira ongkose pekerjaan ngopenine wali. Fa idza dafa'tum mongko nalikane wis nyerahke sira kabeh ilahi maring yatama ilal yatama tegese maring anak-anak yatim amwalahum ing bondone yatama fa asyidu mongko padha neksekno sira kabeh alih mengatasi yatama annahum taman sutune yatama kutu sallamu ikutu sallimu annahum taman sutune para wali ikutu sallimu padha masrahake sapa wali haim awal wa baraktum lan wis lebaran sira kabeh li alla yaqo adarpun supaya ora tumibo apa ikhtilafun persulayan fatarji'u mongko padha balikake sira kabeh ilal bayinati maring saksi wa hadza utaiki perintah fa asyhidu alaihim iku amru irsyadin perintah nuduhake wa kafalan cukup bila iklan Allah alba'u taiba'i ku azzaidatun tambahan hasiba apa nih hasiban ngitunge hafizan sing ngreksa li a'mali khalqihi maring biro-biro amale makhluk Allah wa muhasabihim lan kang ngisab makhluk amale makhluk nazalat tamrun apa ayat raddan krana nolak lamma kana nalikane ono sebal jahiliyatu lamma kana nalikane ono ana iku al jahiliyata ing dalem wong-wong jahiliyah min adami taurisin nisa'i saking ora anane marise wong-wong wadon wasigari lan bocah-bocah cilik temurune ayat lijali iku tetep kadhuwe wong-wong lanang auladi dari sepira-pira anak lanang wal aqraba ilan pira-pira kerabat nasibun utawi bagian hadzun tegese bagian mimma nyatane sang barang taro kakang tinggal sapa al walidani wong tuwa loro wal aqrabun lan pira-pira kerabat al mutawaffuna kang padha ditinggal mati walin nisa ilan ku tetep kadhe wong-wong wadon nasibun dai bagian memanyatane sembarang taro kakang tinggal sapa al walidani wong tuwa loro wal aqrabun lan pira-pira kerabat memanyatane sembarang wala kang sithik apa mah minhu sangking mal aim al mali tegese sangking mal wa au kasro to akeh apa mal jala kang dadekake hu ing mal sapa Allah Gusti Allah dadekake nasiban ing bagian mafrudan kang dibagi-bagi kang dipecah-pecah maktuan tegese dipecah-pecah bitaslimi kelan masrahne mal ilai bitaslimi kelan masrahne nasib ilaihim maring ahli waris wa idha hadura lan nalikane hadir al qismata ing pembagian lil mirasi maring warisan wa ulul qurba lan sapa sing hadir ulul qurba wong kang anduweni kerabat dabil qurabati tegese pira-pira kerabat mimman nyatane sang wong layari sukang ora iso maris sapa man wal yatama lan anak-anak yatim wal masakin lan wong-wong miskin farzuqu monggo padha maringan rezeki sira kabeh hum ing ulul qurba minhu sangking mal syai'an yang suwi-suwi ngoblal qismati yang dalam sadurunge dibagi wang ululan padha ngucap sira kabeh ayyuhal auliya he para wali ayy lahum maring dawil qurbat dawil
qurba. Ida kana nalikane ono apa alwarasatu ahli waris iku sigaran cilik, qaulan klan ucapan ma'rufan kang bagus, ajamilan tegese bagus, bi anta taziru klan yen toh padha udur, padha bi anta tazir klan yen toh padha alasan sira kabeh ilahi maring dawil qurba annakum tegese sira kabeh iku la tamlikuna ora padha miliki sira kabeh ing warisan wa innahu lan temen setune ahli waris iku la sigharun yakti cilik wada utawi iki dawuh iki ayat iku qila dingendikake inna temen setune iki ayat iku mansuh wakila lan dingendikake iku la ora mansuh walakin tahawana lan tetapine padha nganggep enteng sapa amnasu menungso fitarki dalam tinggal maringi rizki wa alailan ing atase man wa alilan ngatasi nas fawa mongko utawi perintah iku nadbun perintah sunnah wa Ibnu Abbasin lan saking Ibnu Abbas iku wajibun perintah wajib. Dawuh Allah ketika para wali kamu semua itu menjadi orang yang ngopeni anak yatim, maka ujilah anak yatim tersebut, diuji tentang agamanya, juga bagaimana menabsorobkan hartanya, juga tingkah laku kesehariannya, sampai anak tersebut sampai waktunya bisa menikah atau sampai balik, yaitu bahwa anak itu sudah ahli untuk menikah, artinya sudah waktunya menikah. Tanda-tandanya diantaranya adalah sudah pernah mimpi basah atau umurnya sudah sampai umur balik itu adalah 15 tahun menurut Imam Syafi'i. Apabila kamu semua sudah melihat bahwa anak-anak yatim itu sudah pandai, sudah bagus agamanya, juga mengelola hartanya, maka serahkanlah harta mereka. Dan janganlah kamu para wali itu untuk memakan harta anak yatim dengan berlebihan tanpa adanya hak. Juga janganlah cepat-cepat untuk menginfakkan hartanya karena takut mereka keburu dewasa, harta itu harus diserahkan kepada mereka. Maka wajiban harus menyerahkan semua harta anak yatim itu kepadanya ketika anak yatim itu sudah dewasa, sehingga kamu cepat-cepat untuk memanfaatkan harta itu ketika harta itu masih dalam kekuasaanmu para wali. Maka barang siapa yang ngerumat anak yatim itu orangnya kaya, maka harus bisa menjaga hartanya dan jangan ikut memakan hartanya apabila memang yang miara anak yatim itu orang kaya. Tetapi kalau yang miara anak yatim itu adalah orang fakir, maka boleh memakan hartanya dengan baik. Maksudnya adalah ya sesuai dengan seperti orang bekerja miara anak yatim, dianggap saja bekerja, maka itu adalah yang boleh dimakan hanya sekedar upahnya ngopeni anak yatim tersebut. Itu boleh kalau memang yang ngopeni itu
orang miskin. Maka ketika anak-anak yatim itu sudah dewasa, serahkanlah semua hartanya. Dan ketika kamu menyerahkan itu, sebaiknya disaksikan oleh saksi. Ketika penyerahan itu terjadi, penyerahan hartanya itu terjadi, ambillah saksi. Supaya ketika kamu menyerahkan itu, berarti sudah selesai tugas kamu. Dan apabila nanti ada terjadi perselisihan, maka bisa dikembalikan kepada saksi-saksi tersebut. Akan tetapi kalimat fa'asyidu alaihim, untuk mendatangkan saksi, itu bukan perintah wajib, tapi perintah lil irsyad. Artinya perintah Allah untuk menunjukkan jalan yang terbaik bagi para wali yang ngopeni anak yatim. Dan cukup bagi Allah tentang hisabnya nanti. Artinya Allah pasti menjaga amal-amal makhluknya, juga akan menghisabnya. Kemudian ayat berikut turun ketika pada masa zaman Jahiliyah, anak-anak perempuan itu tidak diberi warisan, juga anak-anak kecil. Maka turunlah ayat walirrijali nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun. Bagi anak laki-laki, juga kerabat laki-laki, itu ada bagian dari apa yang ditinggalkan oleh kedua orang tua atau kerabat-kerabatnya yang telah wafat. Juga bagi anak-anak perempuan juga mempunyai bagian yang ditinggalkan oleh kedua orang tua maupun kerabatnya. Akan tetapi perempuan itu lebih kecil pendapatan warisannya, baik warisan itu kecil, sedikit, atau lebih banyak. Harta warisan itu sedikit atau banyak, tetap perempuan dan laki-laki semuanya berhak menerima bagian warisan. Itu setelah itu sudah dibuat aturannya oleh Allah. Artinya bagian-bagian yang dipecah-pecah dari peninggalan kedua orang tua maupun kerabat. Kemudian ketika warisan itu belum dibagi, kemudian datang kerabat, orang-orang yang mempunyai kekerabatan, atau mereka sebenarnya kerabat tapi tidak bisa menerima warisan. Contohnya seumpama anak cucu laki-laki, itu kan dari anak laki-laki mayit, tapi karena bapaknya cucu ini sudah meninggal, sedangkan ahli waris masih ada laki-laki, kan otomatis cucu ini tidak mendapatkan warisan. Nah, hal semacam itu supaya tidak membuat sakitnya cucu ini, maka ketika kerabat-kerabat ini datang, bahkan anak yatim, orang-orang miskin, maka berilah mereka rizki dari bagian warisan tersebut. Artinya sebelum dibagi warisan tersebut, orang-orang yang tidak mungkin mendapatkan warisan itu diberi sekedarnya supaya bisa merasakan harta warisan tersebut. Dan ucapkanlah, para wali itu sebaiknya mengucapkan kepada mereka dengan ucapan-ucapan yang baik. Artinya tidak beralasan, karena warisan sedikit kamu tidak bisa kami beri apa-apa. Nah, itu namanya ucapan yang tidak baik. Atau seumpama memang ahli warisnya kecil-kecil atau peninggalannya itu sedikit, maka ucapkanlah dengan ucapan yang baik. Kalau memang tidak mungkin untuk dibagi kepada mereka karena ahli waris saja dapatnya sedikit. Nah, untuk beralasan seperti itu sebaiknya mengucapkan dengan kata-kata yang baik.
Tapi menurut sebagian ulama ayat ini mansukh, artinya mansukh dengan ayat selanjutnya, yaitu tentang ayat warisan. Tapi sebagian ulama tidak, bukan termasuk mansukh ayat ini, karena sesungguhnya pada waktu itu orang meremehkan dengan ayat Allah tersebut, artinya tidak mau mengikuti apa yang disampaikan oleh Allah tersebut. Artinya kalau bukan ahli waris yang nggak dapat. Kalau menurut perhitungan waris menurut ayat Allah itu sudah mahjub, ya berarti tidak dapat apa-apa. Nah, ketika itu banyak orang yang meremehkan ayat tersebut. Kemudian Allah memerintahkan supaya memberi kepada mereka. Nah, perintah untuk farzuquhum minhu itu adalah perintah sunnah. Tapi menurut sahabat Ibnu Abbas itu adalah perintah wajib. Wajib mereka itu diberi bagian walaupun sedikit. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.